kabeh negari. Yen ora nganggo totoan mesake jagone merga ki totoane nyawa. Ora kitang cilik-cilikan, hayo nganggo totoan. Sak yuta. Inggih menawi namung setunggal yuta kemawon kula nderek bagus. Mosok anak ratu totoan kok mung sak yuta, diunggahke 10 yuta. Dereng napa-napa kok pun minggah 10 yuta. Kariwani apa ora? Inggih menawi namung sedasa yuta kemawon kula nderek bagus. Diunggahke pisan, ndak ngisin-ngisini pejabat negara totoan kok mung 10 yuta, 100 yuta. Inggih pangke kula piyambak ingkang badhe nyekapi. Sagok sagak bagus. Diunggahke pisan 1 miliar.